pambagya wilujeng sugeng dalu sugeng rawuh sugeng lelekan kanthi mardu martikaning penggalih panjenengan sami dalu punika mapan bali wisma panjenenganipun Bapak Raji almarhum telah Bapak Yasmadi ugi ibu kasih mapan wonten pradesan Kumpul Rejo Kecamatan Paringan Kadipaten Tuban Bumi Wali gumlegaring rental audison kasukunya KIBM audio kang mijil saking Kumpul Rejo dalah aka nada campur sari ringkes mijil saking Besah Kecamatan Kasiman Bojonegoro ingkang kula pangarsani piyambak Dimas Bagus Anto Kliwir ngaturaken salam taklim kula dumateng panjenengan sami para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa askabi ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng panjenenganipun para sepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang sampun para ing pamawas dalem do ing pitutur dumateng para pangemban-pangembating praja para satriyaning negari kang minangka pandam pandhoming kawula tasih sumrambah dumateng panjenenganipun bapa ingkang hangayu pusaraning adil wonten pradesan Kumpul Rejo staf dalah sedaya prangkatipun ingkang dahat kinurmatan dumateng para alim ulama kang rinten dalu tansah sumandhing sumlendhe mring kitab suci ingkang dados panuntun panuta bapa kiblating panembah kula lan panjenengan sami ingkang satuhu luhuring budi dumateng kadang-kadang seniman seniwati kang rinten dalu tansah handuduk handugah ngrembakake seni budaya ing nuswantara ingkang satuhu bahagya mulya ugi boten katalopen dumateng panjenengan sami para lenggah kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami sepisan malih dalu punika mapan wonten balisma panjenenganipun Bapak Raji almarhum dalah Bapak Yasmadi ugi ibu kasih panjenenganipun katemben kajujuran segara madu angukir sarira entas pitulus netakaken putra kinasih niki menika paringan asma Dimas Bagus Bibit Dwi Chandra semonggo dalu puniki kita makempal dados tunggal derek dedonga mugi-mugi sak paripurnaning dipun tetakaken menika Dimas Bibit Dwi Chandra saged dados lare ingkang saleh migunani tumrap musa bangsa kelawan agama ngabekti dumateng tiyang sepah kekalih amin ya rabbal alamin. Ibu bapak sagung para rawuh saderengipun adicara suka pariska campur sari ringkes akar kawiwitan monggo panjenengan sami kula dherekaken nglerepaken manah sawetawis raosaken syukur dumateng Dat ingkang maha kuwaos kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin nggih menika Allah Subhanahu wa taala awit punapa para rawuh kanthi pinaringan nikmat Islam saha iman kabagas kasarasan dene kula lan panjenengan sami dalu puniki saged makempal dados tunggal derek-derek hanying kuyung angestrenipun apa dados panjenenganipun Bapak Yasmadi sakeluarga sholawat miwah salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad salah satunggaling nabi ingkang saged paring syafaat dumateng umat ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang ing dinten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Ibu bapak saking para rawuh dalu puniki kula katimbalan sowan wonten pradesan Kumpul Rejo wonten bali wisma panjenenganipun Bapak Yasmadi lumantar campur sari ringkes akan ada kang mijil saking Besah Kecamatan Kasiman kula beto sekawan widodari ini akan ada campur sari ingkang badhe caos palikur dumateng panjenengan sedaya pramila kula tepangaken setunggal kanthi setunggal sinten to ingkang badhe ngayahi caos palikur dumateng andika sami
ana ingkang angka setunggal widodari akan ada campur sarisi rambut jagungnya Indonesia Suwarawati kondang kalau kau kang mijil saking bumi Malawapati Bojonegoro lamun to Cinandra rikmane hangembak bakung pasuryane ngedap-ngedapi kaya lan Purnomo Siti lamun to mlaku kaya macan luwe sinten to menika pinaringan jimat asmane Mas Ayu Farida Melodia mijil saking Bojonegoro aga nada Pesinjen kondang kalau kau mijil saking bumi Angkleng Darma Bojonegoro lamun to Cinandra pasuryane ngedap-ngedapi kaya lan Purnomo Siti irunge grunge bongkok sunginde pipine ndureng sajuring lamun to mesem sepet matu widodari kondang kalau kau mijil saking bumi Malawapati Bojonegoro mapan dumunipun wonten Pradesan Nglingi Kecamatan Ngasem Bojonegoro pinaringan jimat asmane Mas Ayu Ulin Cemenul itu akan ada engkang angka 3 untran-untrane campur saririkes akan ada kami mijil saking Besakasiman Pesinjen kondang kalau kau jebolan Institut Seni Indonesia Surakarta pawakane cilik ning mentes ketoke yo cilik tapi yo cilik tenan esme hangut jiwan pipine duren sajuring alise nanggal sepisan rikma ngembang bakung pesinjen kondang kalau kau mijil saking Sugian Kecamatan Paringan Tuban Bumi Wali pinaringan jimat asma Nimas Ayu Tika Wulandari Aga nada engkang angka sekawan menika nggih pesinjen kondang kalau kone campur sari akan ada kami mijil saking Besakasiman pesinjen iki tasik kenyo tasik perawan swanten ngedap-ngedapi pasuryane kaya lan Purnomo Siti bangkeane Hanawon Kemit lembyane Blarak Sempal lamun to mlaku kaya widodari tumurun saka taksi pesinjen kondang kalau kau jebolan isi Surakarta ora kalah karo Mbak Yune taringan jimat asmane Mas Ayu Mei Lina mijil saking Sugian Paringan Tuban Ibu bapak saking para rawuh ing satengah ngadicara saka paresuka lelagonan campur sarinan panjenengan sami mangke badhe dipun selingi lelipun lawak dagel wonten bintang tamu saking Bojonegoro Kidul inggih menika Cak Kampret JTV sepisan malih kula ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak lenggan kanthi mardu martikaning penggalih panjenengan sami kula Dimas Bagus Santok Liwir nuwun kula nuwun sugeng hamir sari gebyar campur sari ringkes aga nada
lumantar channel YouTube ugi Facebook antok ngliwir channel Sugeng Dalu nggih. All Artise Aga Nada. Ada Mbak Farida Melodia, ada Mbak Ulin Semenul, ada Mbak Tika Wulandari, ada Mbak Meilina. Matur sembah nuwun akan adanya Pursari. Nyuwun tepuk tangane Bu ben gak ngantuk. Ya Allah karo ngene wae. Ya, wis persis lomba pitulasan. Merdeka! Septemberan Agustusane pun kliwat nggih. Merdeka! Alhamdulillah. Pulih lebih cepat, bangkit lebih ya slogane nggih. Pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat. Luar biasa. Ki ngaturaken Sugeng Dalu dhumateng panjenengan bapak-bapak pihak keamanan saking Polsek Parengan, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas Sugeng Rawuh, Sugeng Pinara, sinambi mirsani gebyar campur sari akan ada kang mijil saking Besak Kasiman. Nggih, mbok menawi kersa menika panjenenganipun ingkang hamku gati, panjenenganipun Bapak Yasmadi dalah Ibu Kasih, nggih. Bapak Yasmadi dalah Ibu Kasih kasuwun minggah sawetawis wonten sasana